Sampai tres, sampai tres. Prajurit
Ayo, ayo, ayo. Indonesia. Ayo, ayo, Yo, yo, selalu. Ayo, ayo, ya, Eh,
setia janji sehidup semati ora liya amung sliramu sing dadi kembangke atiku bersama tentunya Ayu Leswara dan juga di Mas Heri Wirianti. sebut dewe Wirianti, terima kasih. Tansah godho ati setia janji sehidup semati ora liya amung sliramu sing dadi kembangke atiku tansah tatio bisa nyawiji sampun katur lagon pambuka lumantar rampak buta sambadrang. Iya Mas, kembangnya hati. Kembangnya hati hadir buat anda semua yang mana pada malam hari ini menyaksikan pementasan dari kami Muti Rahayu. Terima kasih atas kehadiran anda semua, bapak-bapak, ibu-ibu semua nggih. Matur nuwun nggih awit saking rawuhipun. Lan ugi dumateng sedaya tamu undangan matur nuwun awit saking rawuhipun. Semoga Bapak sinambi menika ndahar ugi ngunjuk nggih Pak nggih. Pak Duko Heri matur nuwun nggih. Jenenge padha. Ning aku Dugiko. Jenengan Blandong RT ki darahmu rugi terus. Ya semoga pun tarik rumin Mas. 3 2 1 Muti Rahayu. Ayo. Ya itu. Yuk. Os. Ayo.
Ayo, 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 ayo. Ya. Dos. Semegetur Bapak Rampak Putu Sabadra Getur Kamurwakan di pementasan wonten ing dalu punika lumantar kesenian Jatilan Muti Rahayu mugi nerusaken kinarya panglipur sawentawis sehingga tiga sami sagung para pamriksa ingkang kebareng kamirsani atur pasugeten kesenian Jatilan Muti Rahayu.